Ketua Ampar, Kang Lana ya. Kang Lana, Ketua Ampar, monggo belum nongol kata Ibu Diannya. Kangge mamaku Desa Bakung Kidul juga minangkane mamaku Bambang. Bapak Dewan Rudiana, Bapak Dewan Carila sing duwe bedulan keding. Ayo monggo niki dipilihaken mawon wonten gembleng kan. Gembleng kita, ayo kita. Wekel kita. Selet kita, enak kita. Pokoke kita kabeh. Jareng kono. Celem aja sirik bae gak celem. Singole, ole, traktir batu rejeki tejus. Goyang saya. Duwe pancar siji kurang, lurus sewu lanang sih.
Oh iya lanjut boleh Pak, ayo Pak. Dedek. Dalam. Maghribnya sebentar lagi Dedek. Oke, iya boleh. Oke, yuk.